sapa Birgita sapa? Birgita Ayu. Tok. Setiani Haryanto. Dua aja isin aku. Nganggo Haryanto barang. Oh, tapi kowe wedok kan? Wedok. Lah tak kira nek Haryanto biasane lenang lah. Wedok ya, sampean tak dudu ya piye? Lah, soalnya biasanya nek saking cantiknya malah menipu ya, Pak. Iya. Iya toh, kaya Inces Apri itu cantik banget ning Bolenang. Iki yo nek cantik banget aku malah ragu gek lenang. Aku wedok ya, Pak. Aku yo rong roh. Loh, adalah Nemok jajal. Aja kaos kaki kowe. Napa? remene napa Pak remene? Dicedhaki to, Mbak? Nggih remene panjenengan napa? Ojo cedak Mbak. Ojo cedak aku, Mbak. Druwedeg aku nek cedak. Doredek, Pak. Doredek. Druwedeg lho saestu wae. Kula cedak padahal mon redeg kok aja sindak-sindak ngene iki. Oh. Niki pon kula jaga jarak niki. Oh nggih, jaga jarak. Pun monggo kersa gendingin apa? Oh nggih. Manggane. Sing penting Siap. Pas Sarmadi munggah malih to mengke. Oh nggih. Nganti esuk niku medal terus niku mangke. Calone. Kula biasanya wingi munggah ping gangsal, Pak. Waduh. Remuk Pak niku wis memet niku sampean. Ora sepiro ya malah memet sampean iki. Matur suwun nggih. Rawon. Para pemirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurnaning haji cara wonten ing dalu menika nggih. Sedherek Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, lek ku nyauri terus piye jejak iki? Jawabnya gimana ya bingung. Malah dagel ya Bapak. Luar biasa katresnane KUD Sukomadu. Tepuk tangan untuk KUD Sukomadu. Wah, luar biasa. Nambahi katresnan nggih, luar biasa. Mas Armadi jos to? Jos banget niki. Lucu to? Lucu calon bintang tamu niki. Ora mesti lucu janjane. Lu ngaten. Sesuk urung karo anak lucu. Berarti tergantung napa nggih? Tergantung mute. Oh, mut. Kalih pancingane pinten ngaten lho, Pak. Hasilnya tergantung sing dimut. Piye maksudnya? Mute niku lho Pak, mute. Oh iya. Nek Mbak Erisa, Aris kan malah jadi semangat. Oh. Elisa sapa? Bersarus. Mau le ngomong Ortarus al asu ngono. Alaso Mas Armadi kok alaso baru ora. Nggih niki mbok menawi minangkani setunggal boko setunggal wau caping gunung sampun dipun pinangkani. Niki sinden-sinden panjenengan nggih kathah saged majeng setunggal boko setunggal. Nggih. Kudu semangat winong. Nang ae nang. Oh, semangat nang. Goleke waranggana sing cantik jelita iki menik-menik ora. Asline kok Tulung Agung iki. Pak Cahyo apa habis beladek toh? Ini kok sindennya tuh lemes-lemes itu. Habis beladek apa gimana? Sing beladek ya cacahku aku leren. Ayo niku lak lari sapa-sapa. Pada kerok-kerok gitu. Nggih. Pak niki kula mboten dispoti to. Wah, nyuwun sempat. Lah pengen apa spotmu? Mboten sah kesuwen. Waduh, motong gitu aja. Sadismen saiki. Kok sadismen ora? Mboten. Ana wong pidato roro ting ngono. Ora. Mboten sengaja Pak, lah kula luwe kok. Lah luwe ngono mau lek diparingi ning kono. Nah, nggih kan kula sangu king mriko. Mbak gorene. Nggih. Udah tak mating barang apa? Mboten sengaja niku mlese. Oh mlese. Nggih. Ning ya penak. Mboten pas. Ah iya, panganane enak maksude. Kuwi lho dikancani karo Mbak Elisa. Iya, halo Mbak Elisa. Semangat. Iya, semangat sekali ini. Saya sampai capek ketawa loh, Pak. Gara-gara siapa? Gara-gara Pak Sarmadi. Iya, Pak Sarmadi luar biasa iso Iya, luar biasa. marake kabeh do kegujengan. Luar biasa. Mbak Winong mau nyanyi apa? Ada Podang Kuning, ada Lali Janjine. Ayo. Ada Lali Janjine. Heeh, sing ndi pilihan dhewe no? Lali Janjine Mamon. Oke. Gawane ning ngono. Napa bawane, Pak? Oh, ono konsultasi karo Mbak Elisa biasanya. Apa Mbak bawanya, Mbak? Bawanya gimana kalau kita nembang depannya tentang petani-petani dulu gimana? Kayak Meh Rahino atau Konco Tani baru nanti Lali Janjine gitu ya, mumpung. Oh, lek suling. Gimana? Ya. Iya. Ayo ruang gitu ya. Aku ya. Yes. Udah pernah belum? Ya, tapi ya nanti tak suruh itu. Ya, nanti bisa, dituntun. Bisa dong. Ayo, enggak. Hayo ruang hangayai karti
mureh beci sandang pangan yakti gandengane sejatine lak meh rahino kae ya, Mbak. Nggih. Ora apa-apa gandeng iki sing kagungan kersa lak KUD. Ayo. Sing magepokan kelawan Among Tani. Nggih. Monggo lali janjine diaturake Mbak Elisa dengan Mbak Winong Nawangsih. Tetes. Hey!
Aku lali ya, janjane ya. Janjane, Dik. Iya. Aku wis rindu. Janjane kowe nek ganti. bocah Tulungagung. Yang kon jaran ya luwes no. Pinter ngong, pinter apa-apa. Mbak Eli. Kok tambahi dhewe para derek. Nggih. Podang kuning Mbak Lisa, yo karo Umi yo Om yo. Nyambut gawe Om. Ayo coba kaya apa iki masak. Bocah iki. Bar iki kok Umi ben nembang nerokne anu ning Umi Laila. Apik, Mbak. Oh iya. Aku pengen delok ayo. Kaya ngopo? Ayo. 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 Ning podang kuning sik ora. Iya melejit bocah iki ora nglegewa mbiyen tak temu nang Desa Winong Jetis. Bocah nyumbang bawa ya podang kuning iki akhire kok wadah jenenge saya melejit, saya melejit. Dulu umur berapa ditemunya? Dulu kelas 2 SMP. 2 SMP? Iya. Langsung pindah rumah tempatnya Pak Cahyo apa gimana? Iya, pindahan. Langsung pindahan. Coba pindahan ngono kuwi to omah kowe malah ra mentolo ora. Kese manggen tenggen kula. Nggih. Wah, iya. Ayo tunjukkan iki tempatmu to Ponorogo ya. Iya. Iki tempat saya. Gleleng ya, wis nggone Ponorogo terus ya wis kulino dadi bintang tamu. Cirinya apa, Pak? Cirinya sinden bintang tamu tuh cirinya apa? Nomor HP-ne loro. Ayo siji nggih admin, siji nggih pribadi. Ayo. Lumayan iki. Enek piro bintang tamu? Sasi ngarepe? Bulan depan ada, enggak ada bulan depan. Ada Pak, ada. Enteng. Ada. Bulan depan ada. Nen tanggal piro? Lali to. Sing apa balik kan admine. Enggak. Oh, admine ya dhewe. Adminnya saya sendiri. Tanggal 25 saya ikut Dalang Semarang. Oh. Ya, bintang tamu beneran itu. Dalang Semarang. Iya. Mbah Narto Sabdo. Aja, tidak, bukan. Anggoro. Oh, Mas Anggoro, muridku ibu dhewe. Iya. Apik. Putrane Pak Joko Narno to? Iya. Ya, apik. Dadi sisan tak umumke menika Umi sampun statusnya bintang tamu. Dadi pami suatu saat kula mayang kok Umi mboten enten, niku berarti dhewe bintang tamu. Ngoten niku. Yen kedah teng wayangan kula enten Umine, utawi enten Winonge, enten Birgitane, enten Mbak Tutike, enten Mbak Liane, niku kudu ana anggaran tersendiri.
Ada tambah-tambahane ya, Pak. Oh, ngono kuwi. Enak lho, kowe sing sok ning Magetan ki enak anggaran dhewe kowe. Oh iya. Khusus. Tanggal pinten? Sik aku lali aku, mbok sida mbok ora kaya. Waduh. Bintang tamu pisan era. Cetok. Enak aku mau lali tanggal enak yakin. Nggih. Ya. Tiwas meh arep ndapuk sopir. Iya, saya sudah. Kemarin Bu Kesi sudah WA ke admin saya. Admin toh? Oh iya. Iya. Sing nyekel sapa? Saya sendiri. Iya, ora apa-apa. Nek bintang tamu ra bareng bes lho. Iya, sesuk tak bareng. Bintang tamu bareng bes. Gak aku arep bareng terke Pak Gembut aku. Wes nek nekamu keri-keri ngono. Ya. Lho kok japi ya? Iya. Neka jam 11 lagi teko, kene lagi libuan awakmu terus apa kuwi jenenge nganggo apa kae dingin hansip ngono kabeh. Mboten Pak. Kula tetep ket awal kok. Kula ket klenengan jejer limbuan gara-gara donga slamet. Donga slamet. Komplit lho niki dulur-dulur. Usung-usung panggung barang ya. Nggih. Sak bubrahe panggung. Heeh. Apik nduk, apik kaya ngono kuwi. Hangapei. Tembang karo Melisa kuwi. Bawa niki. Oh, iya komplit komplit. Nyun pangapunten nggih Pak, niki kula ora dipilek amargi klarisen. Weh, yang ngene seneng aku nek jujur kan malah bagus. Jujur. Ning bocah niki ringkih, pemarep bintang tamu terlalu banyak job mboten iso, Mbak. Soalnya apa? Ringkih. Dadi tanggapan ping 5 ngoten nggih. Terus ngoten niku. Mesti ngedrop awake. Oh, enggak iso mbladek ya. Enggak bisa, belum bisa. Iya. Ora apa-apa, mula lek Mbak Elisa ning Yojo kono lek bintang tamu teko limbuan tok to. Awakmu teko talu mulai. Kowe nggon talu aku limbuan, bagi tugas Soalnya saya nggak punya penyemangat, jadi saya ringkih. Oh, jadi kalau nggak punya penyemangat, apa seorang laki-laki yang menyemangati belum ada atau gimana? Belum ada. Sementara masih yogo-yogo sama sinden-sinden. Oh gitu. Sama Pak Dalang yang menyemangati saya. Oh, belum ada. Belum ada. Coba ditawakan, mbok menawa dapat orang sini kamu. Iya omong apa neh ditawakan. Neng tenan Mbak Elisa, Mbak iki bocah iki lucu. Ndinge iki lho, lagi semester 3 to. Iya. Omong kali Bu, estu mangke kula lek rabi sing dalang kedah Pak Yoyo. Lagi lek ora usah diomongi ngono lek sing dalang lek mesti aku dong iki anakku kok ya. Ngono dadak ngejuap rek kae. Ya ngejuap apa nyambat sing cetha? Nyambat lah. Lah. Nyambat lho Pak. Nyambat lho, dijawab aku garis ngandhapi lho. Ngene anake dhewe tak gawake komplit wis. Nah, ya pokoknya nanti kalau saya menikah nanti gamelan ijo ini sama gamelan merah dibawa ke rumah saya. Karo yo apa didol apa piye kok loro men lho. Nanti buat kelenengan kalau buat temu manten itu pakai gamelan ijo. Terus nanti kalau wayangan gamelannya ijo. Nanti besoknya saya mau nanggap orkes. Iya. Terus nanti diiringi gamelan merah. Orkes kok gamelan iki anu sini. Ya, gamelannya cuma saya pajang. Oh, dekorasi. Di ISIS, Pak, di ISIS. Di ISIS. Lah di ISIS iki wayang gamelan di ISIS. Besok saya request ya, Pak, kalau saya mau menikah nanti saya wayangnya jenengan nanti yang lawas-lawas saja. Oh, sing lawas. Ya. Jangan ya, jangan yang gini. Kowe iki bayar ora kok ngatur-ngatur pirang-pirang. Lho kan bapakku. Ora apa-apa wis njaluk abang ijo iku tak gowo kabeh gamelan wayang sing lawas tak gowo ora apa-apa. Aku mau ngatakon siji ae. Terus rabi karo sapa? Ya makanya itu. Reno-reno. Reno-reno. Ya saya seleksi dulu ya. Ya, enggak apa-apa jodoh enggak akan kemana Koyo akeh-akeh yo. Ya PNS seleksi ora. Nembang aja. Waduh, iya. Bahasa Indonesia juga ya. Yo, nembang nduk. Nadian wujud temong peksi. Pripun, Pak? Saya, Pak. Sae. Mirah tawon, Pak. Niki pun 250 wis komplit. Sak kelasane. Aja mutung ngono ora ngono kuwi.
Piyayi Ponorogo terus sampean wong Ponorogo ditresnani karo Piyayi Ponorogo. Ngono langka lho. Nah, kaya bapak gitu. Nggih. Wong Karanganyar lek mayang Madiun Ponorogo rame sing nonton. Nek mayang ning Karanganyar sepi. Nggih memang. Sampean wong Ponorogo nyinden ning Ponorogo sing tresnani akeh. Ini luar biasa. Nggih kok, Pak. Aku yang Blitar wis pirang tahun ramayang ning Blitar. Terbuang. Aku lho wong Sulawesi dibuang ning Jawa. Ya ora apa-apa. Aja ngono sampean aja melas ngono. Ora apa-apa, aku ning kene sawahe ning kene ya ora apa-apa sawahe dhewe-dhewe. Sawah tadi WC. Ayo. Ya Dek. Agawita lining branta alus manis nangsa Pak Dwijo, Pak Joko Warsito lan sedaya ingkang monitor wonten ing Kuntadi Channel lan ugi wonten Sakti TV sugeng laras menika swantenipun Genduk Umi Hafifah mliginipun Ibu Sumartinah monggo saking Kulon Progo penggemar Umi Wasuwinggan kungla golek isi podang jenah nenunane iba bunga nyanding bisa dadi tamba senadyan serak-serak sedikit nggak apa-apa tapi nggak apa-apa iya. serak berserakan. Podang kuning adalah doa untuk KUD Sukomaju. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun yang ke-50 mampu membawa anggota KUD Sukomaju ke zaman keemasan. Amin. Mangga, dados. Esuk awan ning omah wis ora kerasa guyuran anggolek sing tak sayang mubeng mitenggonku goleki ora kerasa esuk
Makasih Umi luar biasa. Ya, Ratu Podang Kuning ya, ini Ratu Podang Kuning. Betul. Bir kita, ayo. Iki kembaranku iki. Tak tunggu-tunggu. Iya, Bir. Waduh jaluk nganggo wireless yo, calon bintang tamu baru. Kita tokone anyar, Mbak. Oke. Dadi ben kabele ora njerimpeti. Lah ya enak kalau pakai wireless. Wireless saiki 3 lho, ngono kuwi. Dadi lek dingge siir karo nggih apa kuwi jenenge Bambang Wetan iki, Umi tau mubet-mubet ning awak ayo. Kabele ora. Ya, ya, Bir. Halo Pak Dalang. Ayo berdiri to. Ayo. Jekno to Pak Dalang aku Pak Dalang. Kualik sing kudune ngedekne kowe. Oh iya to Pak Dalang. Senengane ora. Rupamu ayu aku seneng. Ya aku nyanyi dhewe wis. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong jawab saya. Imsa. Iki sedangkan Jan. Lah aku gak di sepoti aku ya muni dhewe. Lah ya ngono kuwi menyemangati diri sendiri ya ben. Iya banyak ngono biasane muni dhewe. Oh muni dhewe to, Pak. Muni dhewe ngono kuwi. Ya apik ngono di sepoti. Nek yo nek gamelane dipasne gamelan ora ngono kuwi. Iya Pak. Apa lo tamasya. Yo. Kupinge ra krungu mau, Pak. Ora krungu ra diting-ting ya karo Mas Dar. Mula koyo niru Mbak Tuti. Lah pengen dene langsung Mas Dang. Oh iya. Mbak Bir kita. Dawane sapa Bir kita sapa? Bir kita Ayu. Tok. Setiani Haryanto. Dawa aja isin aku. Nganggo Haryanto barang. Oh, tapi kowe wedok kan? Wedok. Lah tak kira nek Haryanto biasane lenang lah. Wedok ya, sampean tak dudu piye? Lah, soalnya biasanya nek saking cantiknya malah menipu ya, Pak. Iya. Iya toh, kaya Inces Apri itu cantik banget ning Bolenang. Iki yo nek cantik banget aku malah ragu gek lenang. Aku wedok ya, Pak. Aku yo rong roh. Loh, padahal nemok jajal. Aja kaos kaki kowe ya. Mbak Bir kita. Asli iki tulen. Kok enek Haryantone to, Bir? Napa? Anake anu to, Pak P Haryanto. Anake Pak iya. Pakku mbiyen ya, Pak. Paling kayak pas gawe aku kayak saurunge nonton base ngono lho. Lang bis iki dhewe malah. Nonton bis. Pakmu jenenge dudu Pak Haryanto asmane. Lah isin Pak jadi sebut to, Pak? Ora apa-apa. Karo wong tuane kok isin Ya bongko sing bongko gitu lho. Haryanto. Haryantoni ngono. Toni Haryanto ngoten lho, Pak. Oh, Toni Haryanto. Nggih. Lah ngono apik kaya ngono kok isin lho. Ya isin ae aku, Pak. Privasi ngoten lho, Pak. Keluarga itu privasi. Si ngomong sapa iso privasi? Aku. Wah, anak kowe tak tampil-tampilne kok. Lho, anakku rene iki nduren. Lah kuwi tak tampil-tampil. Oh, niki anak Bajeng. Bajeng, aku anggere rene raudan musuh kowe. Duren. Oh iya. Nuwun ya Ren wis marake raudan lah. Ah iya, kowe lek karo aku tresnane ramu, nek anggere Mbak Elisa teka, aku dikiwake. Biar mijeti aku teko, mijeti aku to, sampean teko langsung koper saut karo kuwi. Ora koper dingklek. Dingklek. Mbak Elisa aku, kok mak kalahne piye to, Ren? Ren, aku kok kalahke piye? Mosok aku kalah karo Elisa iki, Ren. Ora pareng ngono kuwi, ora.
sing ati-ati. Njok isin, Pak. Isin, Pak. Jaluk dhuwit ren. Ora usah ngomongi sesuk wis endi. Iya to, Pak. Lah kula? Hah? Lah kula? Lah wis kurang diamplop iya. bilang-bilang koyo ngono kok ya. Iya, Pak. Wis diamplopi panitia lho. Buktine kowe ya HP-mu wis iPhone. Jame wis iWatch. Lho, anakku protes lho. Ibu HP-ne ora iPhone, sindene iPhone kabeh ngono kuwi. Terus dene Pak Cahyo ora iPhone. Aku iPad kok. Waduh. Aku sedo mati Oppo wae ora. Mergo arep Pak iPhone bingung carane ngoperasikan ora. Ayo Bir, apa nembang apa? Lah napa niki? Gebek asmara mawon nggih, Pak? Oke. Masuk, nggih, Pak. Pak. Oke. Ning Siap dibawani. tenan lho, Pak. Dibawani Bir. Dilu ae kuwi. Nggih, Pak. Nyingkar. Mbok sing kreatif Bir. Lah pripun, Pak? Mbok piye cakepan nggur pocong ae. Lah, napa? Wong ayu mijil saka kutha Tahu. Ngono kuwi. Jenenge Bir kita. Senengane turu ning bis. Lah piye lho, Pak? Ora peng wis mo. Wis ora apa-apa gawane kuwi ya. Wiwitane. Nyingkar nyingkur. Nah, rada sing kewek-kewek ngono, Bir. Malah kaya Mbak Tutik lho, Pak. Lingsem yen kemutan lalampahan tresna tulus nadyaningku bekas marah. Monggo mangke Mang Simak iki jogete cah loro iki padha. Ha iya, bodine ya padha, pawane padha, lagak lagon lagiane ya padha. Tenan iki. Terus tak lem ngene iki engko ya padane tenan lho Bir, ora malah. Iya, Pak. Dhewe ora senengane. Jenenge ampun galak-galak to. Lah ora galake tuman wae ora. Tarik Bir. Yen liwat aku kelingan kekeke biyen tak geleren ning cagak kebak tulisan warna abang pondok seprapat
Namanya sinten, Pak? Darminto. Darminto, saking budi. Sumoroto. Sumoroto. Ya. Joget Tanggane lagi. anu no. Mbah Yatno no. Nggih, Pak. Sinten? Tanggane Mbah Yatno dalang. Mbah Yatno. Ngertos. Oh, deket. Oh, dekat. Nggih. Salam mboten kalih sek ten griya niki disoting. Salam dari Pak Agus Purposuman. Iya. Sawer niku lho, Pak. Karo nyuting nyawer. Karo nyoteng karo Ya nyawer. flase murup ae. Nuwun, Pak. Sip. Tarik nggih, Pak. Ya. Cedetan sajane ati. Tenan ukur sayang ati. Aku doakan untuk koperasi. Buat koperasi apa? Maju lancar, moga sukses. Matur sukses saya maju lancar. Maju lancar. Nah, nih tadi dari Bapak. Mbak Triastuti, ya. Ayo kakakku. Aku menantikan kamu loh. Ayo Tik, digoyang Tuti. Ini lebih gawat lagi, Pak. Kalau joget-joget ini ratunya joget. Dari Saya impor. Sebentar lagi mau insaf. Kok insaf barang ojo nganti. Saya ingin insaf Pak Yoyo. Boleh insaf kulitmu tulung sungi lho. Mana-mana perawatan ora. Ora ento. Ora ento. Berarti nyelot dadi ya Pak Yoyo. Iya. Lah wong petingane mong kuwi lho, liyane ra enek lho Pak Yoyo. Sing ngomong sapa? Wong awakmu ning ngawi kena dianggap sinden sesepuh lho. Lah ya, anggere kula teko lho Pak. Penyanyi-penyanyi sinden liyane ngoten niku wah jan sungkem riyen Pak Yoyo. Wedi. Pupur tiwi. Langsung ngono Pancen gremong. Enyet kok ya. Mbak Tuti, kita persembahkan lagu apa ini? Tuti Gisel. Napa Pak Yoyo? Sugih tembang godaan sampean. Mosok ndek ngileh, Mas Lego, Dar? lego apa-apa, Kak? Oh jangan. Gelo. Gelo napa Lorati 2? Oh, monggo. Hah? Oh, ketoke semua request Lorati 2. Lah, Pak Heru ngene Mas, ini yoga juga perlu dihibur loh. Cuma saya yang bisa menghibur para yoga. Yo. Gue isu-isuan kok ya. Nek aku serang ngatasi. Ayo Mas Dar. Mas Dar. Malah dicedhiti ora sopan yoga cedhiti ora. Setia, ayo Set. Wes yoga digitukan wis puas. Rasa meneng-meneng ae tak senggol ya. Kowe ora peke karo kisah Madi to? Ora. Niku. Polahe kaya kaya Madi. Nun sewu. Masar. Masar Madi. Keprok ora. Ayo. Yo, Lorati 2. Mas Armati mau goyang? Ya. Nggak mau. Enak loh Mas. Jare kuwale. Kene cakepane. Ayo. Loro Ati 2 oleh Mbak Elisa dan Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ya yo.
Barang enek tute maksa hawane dadi beda lah. Hawane malah angker. Kok angker to, Pak? Anget. Anget oh iya anget. Anget. Sing nyanyi wingit tok ya. Ayo kaya tekane Susana. Mbak Elisa harus nggih. Menika sampun jam 3 langkung. Nggih, kula nggih ngaturaken gunging panuwun dene kathah ingkang derek wongon kula ndongakaken sebuah pantun ana tengu nyokot nggon tengah. Pokoke sing wungu tak dongakno akeh berkahe. Amin. Amin. Nggih. Mangke ngantos dalem lancar wilujeng. Panjenengan mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon. Nggih. Medal pundi? Sarangan apa tol? Medal tol. Tol ya. Oh iya. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Mbak Elisa ya. KUD Sukomaju terima kasih. Nggih. Untuk KUD Sukomaju semakin sukses, semakin bermanfaat dan semakin barokah. Semua anggotanya selalu sejahtera selamanya.